tusagunging krahayo. Mugi kajiwa lan kasarira dumateng panjenengan sedaya. Dumateng sagung para sesepuh lan pinisepuh. Para manggalaning praja miwa pangarsaning nagari. Para alim ulama ingkang tansah kawula taati. Bapak-bapak ibu-ibu miwah para lenggah ingkang dahat kinurmatan. Sadèrèngipun ditilaksana dicara panggih temanten kawiwitan. Ngaturaken puji syukur kanggé ngarsa dalam Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun kepareng hamba berdaya pangaribawa. Dumateng sagung para kawula. Satemah kita sekalian wonten ing alami Bagas kuwarasan datang kirang satunggal punapa. Sehingga kita sekalian saged ngrawuhi saha paring berkah pangestu. Dumateng Bapak Majubri sekalian ibu. Anggenipun kepareng badhe nindakaken dharmaning asepuh. Amiwaha putra putri kinasih ingkang asesilih. Anak ajeng Kurratul Ayuni. Ikang sampun palakrama kalian sejoko tumaruna. Anggih putra Bapak Abdul Ajis. Ikang sampun palakrama kalian sejoko tumaruna. Ikang kekasih anak mas Abdul Jalal. Menggadi coro ingkang badhika tindakan ingkang lenggahan punika. Panggih temanten miturut tata cara adat Jawi. Ingkang tumindak ing adicara kawiwitan saking adicara pasrah dinampi lan ngantos paripurna. Para rawuh ingkang dhahat kinurmatan mekaten menggal upacara ingkang badhe tumindak. Ing salajengipun dumateng panjenengan sekalian sumangga. Para rawuh ingkang dhahat kinurmatan. Temanten kakung miwah sagung para keluarga sampun rawuh. Dumateng Bapa Majubli minangka wakil saking keluarga temanten putri. Kawula aturi tumuju dhateng gapura nampi sawanipun temanten kakung. Dumateng paraga ingkang kajibah ngasta kembar mayang. Kawula aturi enggal siaga nindakaken wajib. Binarung swaraning gending kebo giru kawistingal jengkaring putra temanten kakung. Saking wismo palerman dampiak para kadang warga andowo. Samyo ngajab tindak ing putra temanten kakung mubiar busananing temanten kakung. Ingkang tanaretes benang sasatya ngagem kuluk kanigara angemba busananing nata lamun kadulu katon agung Prabu miwah Prabowo. Dasar temanten kakung anyar dulo lupa tindake. Riak anggajah nguling. Lambean merak kasimpir. Ing driyotan mingkuh ing saliring kewuh. Tatak tangguh. Tanggon tanggung jawab prap ting ngendon
wis handungkap umyaning kang tinuju. Yo kendel tindak ira wonten sangat jenging gapura. Keparinging sedya hangrang tulaksitaning adicara salajengipun. Para rawuh ingkang dahat sadu budi, kaki temanten sampun prapting gapura sasana pahargyan. Para rawuh ingkang dahat sadu budi, sampun tumapak titi winanci temanten kakung lan temanten putri badhe kepanggihan wondene tumapak ing adicara panggih temanten. Para ingkang dahat sadu budi kalangan punika kanthi akan adicara silih kembar mayang sajengipun kanthi akan adicara sawatan gantal. Para rawuh ingkang dahat sadu budi sampunipun adicara sawatan gantal. Salajengipun badhe katindakaken adicara wiji dadi inggih punika temanten kakung ngidak tigan ngantos pecah. Temanten kakung tidak tigan ngantos pecah salajengipun temanten putri hamiji isukunipun utawi ampianipun temanten kakung. Para rawuh ingkang dahat kinurmatan sesampunipun adicara wiji dadi salajengipun katindakaken adicara junjung derajat utawi jumenengan inggih punika temanten kakung miwah temanten putri jumeneng sami-sami majeng dateng papan padunungan pahargyan. Sesampunipun adicara jumenengan menika wonten adicara ubengan kaping 3
hubungan ongkos tunggal. Nandhaaken mugi-mugi pinanganten kekalih bebrayan agung menika dadosaken kalian Allah Subhanahu wa taala keluarga ingkang sakinah. Hubungan kaping kalih nggih menika mugi-mugi temanten kekalih ditatut ora ingkang dhasar dupadi ingkang samangke badhe katindakaken unjukan tirta wening keparenga paring unjukan tirta wening dumateng temanten kekalih. Temanten kagung rumiyin salajeng mun temanten putri minangka pralampitan rih sabarang pangarti lenambaran wenging pangalih niwah manebing kalbu kang tinemu hayu hayem hangayomi kalenggahan punika katindakan sinduran inggih menika temanten kekalih dipun kemuli sindur ingkang wujud kain abrit lan petak. Petak minangka pakartining bapa dening abrit minangka pakartining ibu. Rama wonten ngajengipun temanten kekalih ing ngarsa sumtulada temanten kekalih. Wonten satengahe Rama lan ibu ing madya mangun karsa. Parendene ibu wonten wingkingipun temanten kekalih Tutwuri Handayani. Lon-lonan samyo lumaksono sesarengan tumuju wonten ing sasana rinengga lon-lonan alon-alon anak kungger temanten sakloron siro dak lungguake ono papan kamulyan sing iku biyen dak lunggui aku lan ibumu nak mula wiwit dina iki lungguna sileramu sakloron. Pangkon timbang para rawuh ingkang dhasar dumadi salajengipun katindakaken adicara pangkon timbang dumateng bapa maju pri keparenga lenggah wonten kursi rinengga salajengipun temanten kekalih lenggah wonten sukunipun bapak kanan lan kiri. Pak abot sing di pak abote padha wae ibu. Para rawuh ingkang dahat kinurmatan kalenggahan punika badhe katindakaken adicara tanem jeru.
Sesampunipun temanten kekali jumeneng keparengo bapak maju pri wonten ngajeng pun temanten kali hanglenggaken temanten kekali wonten ing kursi rinenggo. Salajengipun sesampunipun Donokoyo ditampi dening temanten putri sajengipun Donokoyo peparingipun temanten kakung katitipaken dumateng ibu. Kacar kucur wong liya dadi sadulur kacang kawak dele kawak wong liya dadi sanak yang kang paring sandang kaki-kaki kang padha golek rejeki nini-nini kang padha hangopeni sluru-sluru mburu bondo kang padha mlayu. Masnya posisi di belakang mbaknya ya. Mas kembar mayang. Mas kembar mayang di posisi belakangnya. Jongkok. Masnya juga jongkok, Mas. Masnya kembar mayang jongkok nggih, seperti mbaknya. Dumateng temanten kakung keparengo handulang temanten putri. Bismillah dulu, pegang dagunya mbak. Bismillahirrahmanirrahim. Suapan perdana dan pertama. Piye Mas, Mas Ani, Mas Abdul Jalal, enak? Alhamdulillah. Ulamin apa Mas? Ulamin apa ikane? Ndok ceplok nggih, wis singkat mboten mawon nggih, praktis. Salajengipun nggih, gantosan. Temanten kakung andulang, temanten putri. Dipun pegang Mas dagunya Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Mas. Alhamdulillah. Para rawuh ingkang dhajat dipundi ingkang samangke badhe katindakaken unjukan tirta wening. Temanten kakung rumiyin selajengipun temanten putri minangka prampita mresa barang pakan tinambaran weninging pangalih liwah maninging kalbu kang tinemu hayu hayem hangayomi. Menika adicara mapak besan
besan kekali lumaksono sarangan tumuju wonten ing sasana rinengga kembar busanane kembar agamane mujudaken sampun manunggal anggenipun dherekaken putra kekali tumapak ing alam ing kadiwasan. Saling bersalaman di foto dulu, tahan dulu nggih Bu di foto, tahan dulu nggih. Kembar busana sinartan lumaksono tan kendhat besang kekali hanya nyuwun wonten ing ngarsanipun Gusti Kang Maha Suci. Mugi-mugi putra kekali anggenipun hamiwiti mbangun kulawarga ing madyaning bebrayan agung tansah pinaringan rahmating Gusti Allah ingkang Maha Suci. Ingkang dahat satu putih menika adicara lolos pusaka kalajengaken adi lolos canelo melepas sandalnya masing-masing saling memandang. Alhamdulillah. Purawu ingkang dahat kinurmatan sampunipun besan kekali lenggah wonten ing kursi rinengga. Sampun sumadyo salajengipun dumateng temanten kekali kasuwun enggal nindakaken adicara sungkeman ingkang dipun sepuhi dening Anoman dumateng kadang pangrawit kalenggahan menika Sri temanten kakung lan putri kepareng ngaturaken sembah pangabekti wonten ing ngarsanipun Rama lan Ibu repepe pindha soto matarangan kepareng hanguswa pepadha umpami matur mekaten menggah kawijining lisan duh Rama saha Ibu pepundin kawula ingkang ngukir jiwa raga kawula saha kasutapan kawula sanggan wulan sadasa dinten ing guwa garbaning cipika-cipiki dulu nggih dicium disayang simbol guyu sawan nang ya Ibu buas tuti sawan nang guyu kekel nggih seneng re alhamdulillah. Jongkok, runduk, awas jelungup, gih.
Dicium, tahan dulu. Biar anakku sak kloron dak pangestoni anggonmu bebrayan. Awalingku yang ger ojo nganti lali sing pinter-pinter momong garwamu lan keluargamu. Ojo tukar padu tondo iling marang sabaring atimu gemuka anggonmu jejodohan lan bebrayan tansah pinaringan rahmating Gusti Allah Kang Maha Suci. Berdiri ditolong toh Mas. Awas nggih. Awas kesandung. Awas jungkel. Mas dinteni toh Mas. Gupune ndi toh Mas? Jalal iki. Pelan-pelan nggih. Toto disik bu, jongkok pelan-pelan, awas jago. Duh Rama saha ibu kawula nyuwun tambahing pangestu dumateng panjenengan mugi-mugi anggon kawula mbangun keluarga pinaringan gangsar lancar kalih saking rubeda niring sambi kala. Sayang dulu, ditempel toh Mas, ngono toh, sebelah sisinya lagi yang belum, kanan kirinya, sampun wes pun, berdiri ditolong Mas, mbaknya Mas, awas jatuh, pindah mbaknya ke bapak. Gih, awas serimpet gih, pelan-pelan. Ger putaku sak kloron dak pangesto niyong ger anggonmu jejodohan muga-muga lulus raharjo atut runtut koyok mimikang nembe amin tuno mulya uripmu wiwit donya nganti swarga sing tatak anggenmu nampa dating gampang amutung. Yang pinaringan putra wayah muga-muga tansah migunani tumrah nusa bangsa lan agama. Berdiri. Pelan-pelan mbak ya. Gih, pelan-pelan maju depan kursi. Ko pusaka dipun pasang. Pinter masang mbak ya. Alhamdulillah. Pun sandalnya diagem malih. Tempel ojo anggang-anggang toh Mas. Mosok sik isin rek. Alah. Thank you.
Ampun, monggo pinara. Nggih, awas Pak, Pak Mas. Pak maju berhati-hati di kandang to Pak Ibu e, Pak. Nggih. Monggo kembar mayang naik ke atas. Minggah wonten sasana rineng. Fotonya bagus. Kamera. Serong nggih. Ya, kita ambil gambar. Senyum Pepsoden, iya. Cok sepaneng toh Mbak. Senyumnya mana? Lah. Monggono risang cucu ing lampa. Sigro. Hamedol Sekar Adi Jayandaru. Adi Jayandaru yang Dewan Daru.